Shokma Sinok Maya Winayo Inge Sebeso Mimpen Teleng Ing Kalbu Pambu Kanging Parana Tarlen Saking Liup Raya Bengaluyup Pindo Pesating Sumbeno Sumo Subeng Raso Jati Ora kaya kemapan wonten ing taman kadileng-leng negari Ngastina nalika semanten sangganing Boromban samya gumun muninga tingkah lampahipun Prameswari Ngastina inggih sang Yahayu Dewi Banowati omongan bararum nambararum sang kusuma sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika kok sajake rada ragu Bagong piye tak pikir-pikir niki nganu menimbulkan masalah perkara apa nek sinuwun Prabu Duryudana prisa monggo sing manjing taman Bagong Kurawa mesti jampiak-jampiak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan urung ora urung Bagong mesti tekaning pati nek kowe mati aku mati cenena tenane Tobat tenang nek aku lara aku lara nek aku dikroyok Kurawa aku ya kudu dikroyok Kurawa pokoke sebaya mati sebaya mati nek pancen wis niat ngono tenan wis ben tak tekati Tobat aku saiki tak takon uga terus bojomu ning omah piye duleke wis semen ngopo Tobat tak olehke nang omahe ben Surapati apa enak? Anak-anakmu ditipke panti asuhan. Ngomong kene, bapaknya mbokne mati, ngono wis beres. Bapak. Terus tenan kuwi, ha ning ya aja ngono kuwi ora terus ora basa garwa iki karo piyai kakung basa. Bapak penjal iku aneh-aneh. Ha ya men mantep wae ya. Nun inggih, Pak. Enggak ngandap ngaten menika. Nah. Diamon diajeng. Arang sok sasar susure. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng. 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 Banowati, kula wonten maring adawu Kamas. Ah. Ten cermut nang ngendas. Tempat tidur ditebahi inggih ngestaken dawuh ning panjenenganku ya siram arepmu gak tempat tidur ape kok ora siram babar blas monggo spraine iki ya putih panjenenganku terus munggah engko jur ngetel kok tak kumbane diajeng estu heeh wis ngonten mah engko nek kira-kira aku ora tekan kene nek aku arep dicekel kowe kudu dicekel aku arep dilorok digawe lorok kowe kudu lorok aku arep dipateni kowe kudu dipateni ewa dene inggih
Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, weras malang-malang bakal tak putung. Panjenengan mantun wani. Iya. Tekati kok. Mlekutuk swara gembal semerante. Dik Pate, pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Kok gak Bagong Darma. Sinten jenenge Pate? Mboten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale njepit kaya ngeten iki. Turu dhewe seleo. Napa? Seleo. Semalo seleo seleo. Cetane iki ning murahan iki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empok niki sandale. Nggih. Dibuang nggih Pate, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok maneh nggih. Dari Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kulonun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Kok mulai atur bae. Rasa wedi, rasa wedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten mam sebaya mukti sebaya mati. Ora ngapa-ngapa ya mati. Njok ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Ya mengko mengko. Ah, mulai iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange, ya Ratu Banowati pun buka korenipun. Nuwun sewu kok Prabu, sekedap, sekedap kok Prabu sekedap. Narpati Tuinares Tuinares ora kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyah Banun Cinawi Yai Ratu wonten dawuh Prabu wonten satu ning kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Dadraya ngendikaken utawi mujo atrosanipun Yai Prabu Duryudana menawi mban kula wau sumurup glibetipun piyai kakung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati ketobat sampeyan namipun sinten moyo woro sakti nake dhewe kula niku mboten ate nyekitaken piyai kakung wonten lan peting patenggon jenengane golek-golek perkara kula niku mboten nyekitaken sinten-sinten nggih sewu kok jenengan yasa patung kados mekaten niku ono nyari piyai putri kok tuku patunge wong merdeng mriko pancuran pancuran iki namung ke mau dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para satu wina kok ora bu oh iki sampun sampun mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun lajeng mantur ngeten dumugi wonten ing kolam waduh sepatu status asri taman negari yang kati lengan oh iya sabun iya sabun iya sabun ayo ngatur iya sabun ayo ngatur menikah sanes dia sanes nyata si recok sarungan panci menikah saking meriko Prabu saking meriko oh iya sabun suara apa tuh ngapun ngapun ngono ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Nuwun mapunten
atau simpun hi sampun caket-caket lu putus sikit cokelnya Prabu Duryudana. Dados menika pepasrek ninggal Taman Kadileleng kasingan ngaten. Mairit, mairit. Kok kaya-kaya nih kok suaranya dukul sekok ini. Ngakmuk, ngakmuk. Monggo tak sawang jeneng watu kok meko kaya ngono. Ora pati duga ngono iki reca kok. Loh, le bakong iku. Wah, menungso atatanan. Dari ratu sangat sangat agen batu gomias datang ke kerokai Manduro. Teko penjenengan mentolo. Matur citra lagi ke kerokai Manduro. Ini apa pun ten kok orang punya apa pun ten. Bagong. Anggap mau bawa. Kok mas peng nengok itu bawa? Anu ya beti. Takut. Beti harus apa? Boleh sampaian. Apa kau beti? Amerkan kau datang riki. Dari ratu. Oh, nama yang ada bawa. Sampai kau belum bisa. Iki, bila ikakung ingin ngapan bonton telang ingin taman mereka sinter. Iki, yang maafun ten, yang maafun ten bagong. Lo, lo, memang iya. Wah, manusia ini jajalan. Bonton maafun ten aku bagong maafan bonton ingin taman mereka. Dasar ibu meropok. Atau kata bagong maafun ten blok. Sudah kau mawon. Kau ni kau terus nanya bagong. Lo. Tersenang terus pun di iya tersenang aku pengen banget ibu mengkukar waktu ini bagong gak tadi pun menikah yang ibu nyengakan ku sama caket remen mana ku lo ibu mampu betulnya ku garwani ku nyanyi Prabu Duryudana ngertos ini juga terus terus larang apa meneh yang ku sama buatan tersenang badi pun apa malah kok Prabu Duryudana ku kelaturi emut bila ku sama buatan tersenang sama ke monggo lo tipun pisah ya rapopo mau si isnampani jil ya menikah kakang mas menikah Angling Darmo, Angling Darmo. Wong pamputen, kula tak rembugan karo Bagong. Ya pamputen kelembugan kali kula. Wong pamputen, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa bareng iki. Nek ajeng tindak ana ing mburi. Ini mamu mrai pendran, mangke kang Mas kaya menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Penjenengan sakit, kula sakit, penjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek engko aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sedika wis akan dawuh, lenggah wingking. Iki. Santai, iki. Pripun, Den? Aku bobo kowe tekan kene. Anu ngembangi kato. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku sayangku dengkul pamo. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batu. Tresno niku ora milih derajat pangkat. Tresno niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaik katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndine? Kejaba pomo kudu dijawabke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banowati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang harus dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas yang ngandu apa nyampeng mas gini peng ini panjang orang hati ini orang tenteng hati ini orang seneng orang tersenok pribon aja kenapa sama lho buatan lho ini kenyataan kenyataan tadi buatan sang pribon pun menjelan buatan sang Gagas Prabu Duryudana saat ini menjelan tak ada seksi seksi apa? Ijab kulo lho witan soalnya kalau tidak ada seksi dan semar semoro gelem gak konseksi mesti ras tujuh kalau untuk Banowati mereka kalau naik mukti gareng Petruk semata itu udah seneng kalau gue seksi sampai yang mawon edan buatan edan ini kenyataan ayo ke Bali
Woi Bali. Bali temu di neng omamu. Kau ora gelem bali aja lakon bocah. Gelandang nenggolo kowe. Woi. Kang Mas, Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas santai, santai. Rasa kuatir. Ora sawet bi kowe, Dik. Tenang pokoke musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian. Nuwun sewu, Bagong menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sampean ae dhewe kaya kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Atos-atos. Santai kowe, Pak. Ben, ora apa-apa mati, sing penting wis ngambung. Kula iten. Mboten iten, pengen. Pengen ta kowe, cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya, ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu mlocot kuwi. Bola dia tu bangus menep, menep bukan yang ngerti kanan kau yang lagi ada tetap. Neng. Bapak Durno. Wonten sapa, Gen? Kula Chelsea Preso. Lho, wonten menapa kok panjenengan saja iki kok? Gugup kados mengaten menika. Penjenengan ngertos boten? Boten. Kula Chelsea Preso. Nggih. Panjenengan ngertos boten? Boten. Nggih, kula Chelsea Preso ing mapan wonten telenging kadhi lengleng taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kan Kyai Kakung badhe ngibang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok disiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung Dek Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula mrekoso. Kula jauh bisa. Nggih pripun, Dek? Ing mapan wonten ing taman kadhemleng mriku jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotok. Apa? Ngaten nyon tangan kula. Headset-e dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Jenengan Bagong. Lho, lah dalah. Aja mentap bae ben mentap. Malah dadi dipanus warane jal. Dados Bagong mancing dados Durat Moko. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurama ketangke. Nggih. Bagong bondo tangane klincung sikile, tatur kanak Prabu Duryudana mati. Tugel krune Bagong. Oh nggih. Kuma wani. Semanggean. Kewanen. Amin dadi kere kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Moko Dewi Banowati kuwi mesti kaming para putri lha kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeren bocah iki. Nggih, nggih. Penang ketapa ampunan kesuwen. Oh, nggih, ngestak nyuwun pamit. Mama ngajak karo rasa dalan pamit, Bapak. Oh, nggih, ngestaken, Jan. Thank you.
nutut lamun katutusan lamun mangsa prawira tekoyo prawira tekoyo omong ora ngono magawe gelar aku yo bagong mlaku mundur barang kok wangun. Wah, iya. Nek ora tok kandhane aku mundur terus iki, Mas. Iya. Ndoro kan kok marwa dasar wong nyoto. Arep ngopo mrene? Kulo wis ora basa karo aku. Aku ki Pangeran Pati, Gumbing Batur. Salah kowe. Aku calon Malendra mesti. Iya. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Bilang-bilang separuh tak sih lagi separuh tak tuh perkara nih gue bilang-bilang aku ki uang kere perkara aku bilang-bilang utang gue masalah utang gue masa jawab aku salah ketemu bilang perkara ki dasarmu apa pawat dan apa ini kita omongi kartu marmo iya Dewi Banowati Prameswari Negoro Ngestino iya gue tersenuh karo aku tersenuh karo gue asli yakin lah aku harus diangkat dari ratu ratu nanti ratu mesti no yang mengeluarkan gelimpangnya Prabu Duryudana aneh kuat berapa aja minta pancal wong edan rata tanan mana mau edan rata sing tatanan nah tatanan itu wong edan saya ini aku ngono iki jane iki omongane gathok ora kowe mesti mumet musuh aku acak cerdas e nyepeleke ora ora nyepeleke kowe bali ora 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 gelem bali oh bila omongi wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali ora gelem bali ora bali aku tegel karo kowe moso kuwi dudu nggonmu ya nyilih sidela kowe gelem bali apa ora? Walik kowe sing kudu. Oh, ning kowe sing ngomong. Ora. Aku sesuk ora gelem saiki ora gelem. Ora gelem kendharat sirama. Ayo, jajal nang ngene. Kartamarma karo Bagong menang sapa? Aja nrumuti aku yen kowe tekaning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong. Kok kemewat kaya gemjimat kaya wani gila siabang antem silamu pisan geletak ya tangyo yen pancen kuwi ndi daya tangyo tangyo ana kawaning Semar kok ning sak jotosan tekaning pati ora serep nyawamu semoga semute kene ora idan kene wedi tabusi kaya ngono kowe mlayu Kartamar ayo ngejak pirang dina aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartamar Thank you.
Bagong kok mundur sampean mboten ngerti tandange Bagong jiji lani la priye ta perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula apa member rai kok didilati aja ngomongne kanca-kancamu ndak ora gelem perang engko tak ngomongke Swatama boten mawon kan. Lah tenan ta. Durma gadhi boten mawon. Citraksi boten mawon. Titi mbangane didilati. Lu wong boten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku yo ngono, aku mesti mikir Bagong mesti legelut awur-awuran. Wis piye nek carane ndur sasana, priyut. Maju ora le. Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang nang yo nyok. Ora bal-balan. Bungsuwe sapa man sidakane sing nyolong teng Taman Sari sinten kowe tak kandhani aja kaget ya nggih sapa sing didelikke Gusti Mayu Banowati ya kuwi sapa wae Bagong Ron Bagong Ron Bagong iya Bagong Ponokawan eleng-elenge ra jamak-jamak Kartomarmo gelut karo Bagong jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa limbales Kartomarmo ditubruk didilati raine aduh malah omong aku oh cici mulai wae iya to ya aku ki ngomong malah omong dhewe anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pakde? Sampeyan kepasrah nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Oh, manungsa maning jajaran sukun tanem bawane iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng gawa Kiai Cunda manik. Mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora bareng bali saka taman nganti menyang negara Sina. Apa kita kira gue kuat nadai cunda manis aku Thank you.
Durna ngleleng nggawa drei kok bengkel ya saiki jagae kok drei obeng kembang kok diatong-atongke kowe nek kira-kira mung saku nek gelem kawirangan ya maju dur nek ora gelem kawirangan tak prenggake becek kowe mundur nek arep kawirangan wo aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo aku kok ya tahu roh pemandangan iki ya nanti terus kapan kok ya tidak asing Cik Pate pripun ampun mriki lho lah enten napa ampun mriki Cik Pate ampun mriki kok raine pucet. Kewirangan. Kewirangan pripun? Ya mudhate cendhok maneh. Nggih. Bayangan kula bakal mesti mati, ora bakal iso nadahi cendhok maneh. Nggih. Bareng kula tekan rika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malah jaran. Bagong. Nggih. Monggo mledhek. Oh. Kaya tawane lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Mbete ya serah kaya ngene iki. Nggih. Wis isin ora jembate, isin kota bali teng Somal kilo mawon. Pundi? Soko lima. Kok soko lima Somal kilo piye? Soko lima. Nggih kula tak wangsul teng soko lima mawon iki, Mas. Ger main boten panjenengan menika boten badhe rampung-rampung. Kula senanggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Eh, Bagong. Ora kena diprengake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawon jendakon dosaku mentolo karo glandang mentolo bocah iki. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngkara. Teleh Mandra Jaya Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan Batara. Bagong Prabu sampeyan ngaten. Kula nyuwun panjenengan sampun nekaken dhateng pun Bagong Latri. Sabar ta kula menawi sampun percayi. Uje. Jagat Dewa Batara. Wong ilang. Yai Wanawati, Yai Wanawati. Are ngadawuh ngopo nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih. Badhe mun jatur, apa sebabe kowe arep manjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang, pun Kakang. Badhe mun jatur, kok sampeyan dipun percayi Bagong? Kosik to, Cahyu, sawangen pun Kakang. Terus mundi?
dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Loh, patu-patuan. Nama mereka Bagong. Ah, jelas. Loh, kok iso dadi Baladewa? Oh, dadi apa-apa iso waton ana ragate? Santai wae. Lah kersanipun ngatos mundi kok wujud Baladewa arta anggonan dene karo Prabu Baladewa men isin mungsuh Bagong minggir ngaso kono inggih atus inggih ya inggih ceramas inggih men wangi rambuté tambu ampek supaya wangi inggih wis naken dawuh siram nganggo banyu anget inggih ayo Banawati kula wonten dawuh goleke gaman oh inggih kanggo ngembari karo Prabu Baladewa inggih wis naken menika iki ra hanger sanes menika cluret oh iya ning kok kaya ora wangun Baladewa lho iki liyane liyane inggih iki apa panon? Mohon perhatian, mohon perhatian. Pengumuman, pengumuman besok Minggu kerja bakti. Patoban mereka mereka petel. Oh tak kira corong eh. Ya sorry ya nggak ngerti. Mereka kemana? Nah, Prabu Baladewa iki Nata Mandura Raden Kokrasana. Menurut itu, inggi. Ayo tandang ono. Panuswane jajanan ate iblis kanatna iki sowo iki aku ngedep kanca iki lho tepungke wae Narendra Mandura Prabu Baladewa lho edan edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan lha iki suarane kok iki iki ra Bagong lho iki oh lho kok dadi Baladewa lho kasewan sandangan wayang wong ora edan iki kowe ngembari karo aku tak kembali wae beneng nenggolo mau perhatian apa? Aku duwene gamakan main corong iki gelem iki ra gelem ya wah mati teh mati bareng teh setan rata tangan manusia yang jajaran wah iblis yang atas ini otoman turun Prabu Baladewa dikembali karo Bagong yang atas aku piyayi yang dikembali karo kere ya apa mbak anggap aku kalah tekan semini oleh kandak ke juragan mumpo tadi nih Bagong Oh,
Bikolo Dewa Narpati Tunares Tunares Soro Kresno Kalangkong Tresnani Romarang Dabanon Marang Dabanon Cinawi Ini sampun damel tentrem taman kadileng-leng. Yo, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Moro kake sawangan kringete pun kakung. Mungkin dileweran. Nanti kaya apa jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Aluk apa? Kepala dinas, kepala-kepala. Apa dineres? Nggih. Ayo aku dipeteki Banawati. Batu-batu, Pak. Konjur ngadi-adi to, kowe ora jeneng ngadi-adi, ya ora wujud ngono iki lega. Sampun ngaten wujud kados mengaten menika kula lega. Wujud ingkang sak nyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe seneng to? Macam mana nak ikut sedikit orang oke-oke. Masih kira yo cendek ke kira yo kandel. Pasang gue tangan ngan gue linggis. Main muter. Bukaramu kisah orang iso ketemu nalar. Ini apa-apa kan? Gue tetap tersenuh karo aku. Banawati, ayo gak mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekanten. Ayo mundur. Gek di terus ke ceritane monggo kula dherekaken Banawati sayangku cintaku Sampai jumpa.
ning pasewakan Gusti sang murbe beng rat ing sahanane sing tasih
sawagung sa kum mringdelan kanang mamujeng ngori cenaya kengrat Duku Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken mambagi panakrami Koko Prabu iki kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati namung keparingan kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Dimas katengun kakang reku doro tak tompo siadi atur bekti kawan pun kakang raliwat pengestuin pun kakang yang doro wati tampan nono tak gegem dati aki jimat prayu gak nungun melenggak yuk yai reku doro koyo surah kura kepenak prapanin pun kakang lini goroin ngamarto Koko Prabu matian gua ngaturakan sembah panga bekti gua kunjuk Koko Prabu Arjuna tak tompo pengestuin pun kakang tampan nono lo mending ke jimat paripin daya nono yang kasan tursan Koko Prabu lo ngantara sembah pangabek di kulau kunju Koko Prabu lo ngantara sembah pangabek di kulau kunju iya kembar nekulo sedewo gak tompo pengestuin pun kakang tampan nono lo mending ke jimat paripin lo mending ke jimat paripin daya nono yang kasan tursan Koko Prabu persasat kadidini ngentosi menengtal mo gabus kumambanging si lo kersmo Dupi Paduka keparang tedak wonten ing datuya Praja Ngamarta. Kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan raos ing manah. Ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Kunto Dewa. Perkawis menapa Yayi? Miturut umbyaking para kawula dinten sak mengke peranganipun panakawan ing Pandhawa inggih menika panakawan negari Ngamarta wonten salah satunggiling panakawan ingkang nandhang raga tegesipun nandhang gerah Koko Prabu salah satunggaling antawisipun panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten mongko sareng kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ing nandhang raga kala wau inggih menika pun ana kawan Bagong bab nyata lan botenipun kula dereng nakinaken namung emuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos laprang dipun gluwentah dening para kawan mila menawi ngantos sak mangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para panakawan duh nyana cerak nyana sami mestani yen to punto sak kadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun panakawan ingkang saestunipun Kunto Dewa inggih sak mengke ngantos dumados nalindra menika inggih krana ageng lelabetanipun panakawan Koko Prabu Wersayi masake pamanggih gripun ing Raka Indrawati dinten sak mangke gandheng bukti nyata lan botenipun mon salah setunggaling panakawan menika kala wau nandhang raga saenipun menawi Paduka Yayi Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel niti priksa dhateng menapa ingkang lampah wonten ing Karang Kadempel bola bari aku wis matur karo mbarep yen to tak dherekake tedhak ning Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau nang yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwene wangsulan ora ngepenake ati mulo dina iki mbarep kakangku ora usah dadak sangga rugi ngendikane Kresna wis kaya mengkono padha karo sing tak aturake ora ayo tak dherekake budhal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane
Ponokawan. Apa pancen keporo nyoto salah sawijining Ponokawan ana ing nandang rogo. Yen to kateman mengkono Werku Dara Janaka mbarep apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Ponokawan mbarep kakangku. Rekat lambaing roto tanpa antara pating suku ning argaram kang tumengal. Dereng ngantos paripurna sami mbawa cana kasoro ing mlajang masang tebian nengki nata ing mandura Prabu Baladewa. Dewi Prapting Gatraya karya kaget nata ing ngamarta miwah nata ing Darawati tuwin sanggo para Pandhawa. Panggat kurdo seruma panggat wakut gati nyoma bukyat wiro wang wang bong kukum rabu damel kaget rausing manah rawu paduka wonten negari ngamarta sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa kukum rabu wonten menapa. Wah bule kakangku enek ngopo kukum rabu wonten menapa dene paduka rawu wonten negari ngamarta sumengko kados mekaten. Ya ya ji wonten timbalan ing adawu Kresna iya wonten dawuh Werku Dara bule kakangku piye Janaka wonten dawuh kok Prabu sawane pun kakek ana negara ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenak ati liripun ngados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ya iki kula nuwun pamunten nalika semanten ing Raka Sawandhatan negari Ngastina tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana mboten ngertos dodhok saling perkawis tumuntun kula dipun ajab arembagan babagan perkawis Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rayi Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sarang wonten aturipun ban saking Taman Kadilengleng ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyimitaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumuntun kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng kados menapa kejot raos manehipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten Taman Kadilengleng menika tasih Ponokawanipun Maduka Yai Prabu Darmaji. Kuku Prabu paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih Ponokawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Ponokawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Kakang Prabu? Lajeng wisa, Yai. Ponokawan negari Ngamarta ponokawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten teleng ing taman Kadilengleng menika mboten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Kakang Prabu, Kakang Prabu, nuwun sewu Kakang Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajab tak ajak aku ning Pradata Adil negara Ngastina. Merga Bagong wis nerak pajak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman Kadilengleng mongko tanpa panilaya Yai Prabu Duryudana. Bagong nak cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangipun pun Kakang. Dikroyok Kurawa-Kurawa bubar mawut. Bareng sing maju Begawan Durna, Begawan Durna ya mundur. Bareng pun Kakang sing maju dikembari.
apa tuh mau ngatasi Bagong kok malek wujud yang pembolol dewa nganti kewirangan aku disorai Murakawo sana Gorong Stino Janoko sampun bidal ben is ben partainya lu Janoko dewa is ben isin aku untuk abdi jenai Bagong saya wis nguceng lagi asmaning poro Pandowo nangin menawi mereka mangke kelaman dibun percayai kriwian dati kerojokan keguyon dati tangisan menawi kakang Semar Murino mboten trimo percayai pun Bagong mereka mangke sih menengah badai menggak dukanipun kakang Nodon Toko perkara yang kurang ngerti sing baku aku kurang terima lagi yaitu Bagong yang nama asmaning Kyai Prabu Duryudana sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kanggo mitir kanggo mitiran ning asto aneng asto Arjuna kula men maring adaw aku ora maido kaya ngapa rasamu dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ing kangge bang lawan Kyai Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong Bagong kuwi abdimu kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa nonjong botol aku dumuju ana ing taman kadilengleng niatmu piye kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong niat kula Bagong namung badhe kula pejarai lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane nyatanipun sampun damel ingsem para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gadhahi abdi teko pakartinipun kados mekaten Koko Prabu la iya ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan kudune kowe apal karo watekaning Panakawan Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa karepe kepiye kuwi jane tok pitung dhisik aja agan tanpa pitung mengko mundhak keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepsa kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa mila sak mangke nadyan kula nuwun sewu kathah kangdhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sagedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika paduka Koko Prabu terus karepmu Arjuna Janaka Ila dalah jagat ya Bathara jagat Pangestungkara ya ora mokal wong sing digebang Nyai Ratu Banowati mongko Kresna ngerti seri-seri ngatine adiku lanang Madukara ya Yayi yang itu pancene wis wegah nopo parah nampi pitutur becik ora cengko dikandani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung mulatake saka kaduan Thank you.
simbolik penyerahan wayang awujud gunungan. Di foto sih. Wedal sak lajengipun kasumanggaken dening Bapak Dalang ingkang badhe mbabar cariyos pramila wedal sak lajengipun sumangga. Dene kula pribadi ingkang merati desa kena dicara wonten ing dalu menika wonten bab kirang pas kirang nuju prana. Kawula nyuwun pangapunten, kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lung rambyang ningkang sasongko kumanyar mangrengko rumeng puri mangken Mas Mas murubeng langit Mastu Romo Sidem. Awikna Mastu Sirat mering wang jagat karana Siram Tondo kawisaning Bisana. Sono sinawung langwelo pesta masrih tantun lambang budha sinantur tutur. Katelo tulat-tulat mrilap ding paradya winusita upama pramiskara karana lugya tumyang jaman purwa. Dinar ditameng lalata mangkat kepasaraning Gupita. Tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marma panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwo durakaning kundoli narik luting boso dungeng kuno ngemusu rasa ninarasa ya karaos mulat saliro hang rasa wani pruhing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarbe musri nakup caing cari tulo bejewus gemelar jeruning pagelaran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo suryo condro darum yang kartiko pinurubo kudrating kawoso sahiratri yang idri bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kangkar temangkar krusin rambun kaya jawab pating kerembya dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang ibang rawi ingin asam merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hanggeran ingkukir abang merengangah lamun kaeksi ayah dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang ibang arko katusno belak kenan kering abang ismu jenar kabar bawah senari sang ibang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kenemulan gendanu kasih ring prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawes dangu selain kaulo dasih dan rasang upaya buku garap tegal sawai hanglur seluruh tanah berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ono pinembagan somor wangi
Sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil. Kados nari jagat wis katon melok tuning ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Senari jagat kang samrubyo biyada, rebut tejo, rebut kekuwung, parandritatan ana ing madani, kekuwunging padukuwaning pringapus. Lajana mung wujud padukuan, parandrine kati arjo, ayem tentrem. Kawulane mat sinamatan daya dinayan, tunggal cipta, rasa karsa lan karyane. Desa-desa Banjar Dawa, ijeming Karang Kitri. Katingal jagung puhung ledung-ledung, rombok terong, robyong-robyong, uwi gembili sak kendi-kendi. Patut lamun kinaryo, patuladan bilih para kawula sabadukuan pringapus. Samyo gemi nggenya ulah tetanen mila dadra mokal. Lamun panci pendak kala mangsa wis mangsaning panen. Katingal gumarenggeng sanggyaning para kawula sabadusunan. Ingkang samyo suka, suka parisuka, mangun sukaning manah. Sapinggiring padukuhan wonten balumbang ening dadya padusaning para sumirat, padusaning para kawula kumrijik kang toya anjok ing pepanjuran. Dadya pasabaning para satumena wader pari wirawiri. Ulam tawes angu jiwat kenes. Hakarya sengsem kang samya tumingal. Nalika semanten sinten ing menika dadi kegununganing padukuhaning pringapus. Mereka to warnane atmajaning Kelurah Semar ingkang wuragil nenggih ing ngawasta Kiai Lurah Bagong ya sang cepot ya bawur nadyan laduk kecul kumarucul wis kondang lamun kladuk wani kurang geduga parandining mangke pinarjo dring sagung para kawula menika dadya kami tuaning padusunan pringapus krana gunya wasis maranata karukunan tuwin hadamel tentrem ayeming padusunan mila nadyan dugal kuwarisan parandine tinresnanan dening sagung para kawula sak padukaning pringapus risa juga Kelurah Bagong nedeng lelenggan madyaning pendhapi alit bali wis maning Kelurah Bagong nalika semanten kagiat kadra wekasan dupi mulat rawipun ingkang rama nenggih Kelurah Semar Badranaya sumawana ingkang raka Kelurah Nala Garing sumawana Kelurah Petruk Kanthong Bolong jroning batos hanggung bombong dene ingkang rama iwah ingkang raka sampun kemareng rawuh madaning padukuhan pringapus panjenengan dene mangke Kelurah Bagong datang kemareng Amadhara pangandikan amung sakedap sakedap angunjuk sakedap-sakedap adahar ing jawi andher mlebar sanggen para kawula padusunan mekambir mlebar yayah samudra datan tepi panandring mangke datan wonten wiya sing pangandikan tidem jinem madyaning padukuhaning pringapus kaperbawan wingit wimbaning Kelurah Bagong nalika semanten anyareng swaraning gamelan gethok-gethok biyok kang tanpa gendhing mangambal-ambal ing antariksa dadya katondo bilih sak mangke Kelurah Bagong ngarsa medhar pangandikan dadya kumanuwi jeling kulo pangandikan Kelurah Bagong dereng kabibaring lisan
pagar pandan pandan moncar tinon lirga kunang tetan padang tenon ning mase wakan usana maneka warna petengotono miang pancra sarwa rukma geng manik noro noro wata pro prabanyo kang sumirat pro prabanyo kang sumirat kenyaring teco laliwaran ler ki laci siring
nadit om wimbo kekondamre mingge katiuping maruto maruto mando saparan mangambar Ongas Ong Ong Mangsuk ngono mangadilin uwe ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubotoro semir mancin kurang ajar tenang usah siji gara bapak ini royo-royo tekan gini kok li nyeluk semir boyo bapak semar bapak semar wilujeng pak rawuhipun ah wong tua dibasani karo anak rasane neng ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tanpa nono ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Dipun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok seprana seprene manggon neng kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki kok Kang Mas Nala Gareng tata krama, etok-etok wonten pasewakan agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun, Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Kamas. Iya, iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun, Kamas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem kok anteng. Aku tok basan iki kaya weh anguk-anguk lawanging swarga. Ampun gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedelo Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya.
Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petro iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ing kaprajan. Datang Bapak Semar upamiya ai. Nggih. Upamiya bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa bapak tok petuk nganggo apa to apa. Badhe kula petuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminokoto, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto inggone Ndara Dursasana. Hermawar kinari amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petro. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinangge slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek iki slamet ana hubungan karo Saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Wong anu panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa, ora usah basa, Gong, malah bingung bapak anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake bapak? Wah mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kalau tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan menika kan, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika, menika, kok pindho? Sagedhakan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga? Keluarga ageng Bapak Semar Bodrena ya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesuhi para kawula sak padukuhan ing Prengapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken
krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan pring apus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madeg minangka dadi kamituaning padukuhan pring apus ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawu kawulamu. Ya ra. Nggih, Pak. Neng nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok. Masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kowe jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah. Intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk probeo aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu pundi. Pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan pring apus. Niki ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwon melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Loh. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mangku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono? Membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku nggak kabar montor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-ndi. 75 wis dadi tembung terus T tanggap ing samu barang lir. U usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. L, langkah pertama kita memajukan masyarakat. I, inilah pemimpin yang luar biasa. M prei. Loh, M prei piye maksude? Mengasah, mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Emir? Tangane kaya ngepleki dora ngene. Ngepleki dora ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, jadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi. Apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese? Kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun
intimidasi. Loh. Intimidasi iki maksudnya kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi iki pendekatan. Ah, Deng. Irigasi. Orang bangun perkara kuwi, ning sing tak bangun kuwi la batiniah, Pak. Batiniah. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Eh nyambung aku ngerti. Karepmu mbangun batine para kawula. Mbangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa tro? Praja. Praja sayek sayeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek arep ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengani le duit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok jiloko iki. Aku wis omong sih. Ngono lho. Ya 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 ape. Terus piye, Gong? Ayo aku mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan.